wonten tiang sing takon terus pun di Kiai Marzuki diberhentikan dari ketua BW. Wong niku sampun ditulis karo Gusti Allah. Masya Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Nek pangeran karep terjadi mok halangi kaya ngopo ya tetep terjadi. Lek pangeran gak ngarep ning gak kira terjadi diterima mawon lan pangeran ra mungkin dolim. Laisa bidzallamil lil abid. Ora mungkin pangeran dolim tengene kawulane. Alhamdulillah para rawuh ternyata diberhentikan dari ketua PW malih kober ketemu kobler. Biyen ra kober-kober. Ketemu calon-calon pemuda ahli surga niki. Sababul jannah. Dipek hikmahe enggak? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad la nabiyya wala rasula ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil ma'ad. Para masyayikh, para ulama, para habaib, para bunyai, mugi sehat panjang umur. Sedaya imam khususi pengurus al-khidmah sami ugi saking Bojonegoro ugi kecamatan napa niku Kanor, muka-muka ngantos mati istiqomah nderekaken Hadratus Syekh Romo Ki Haji Ahmad Asrori Al-Ishaqi radhiyallahu anhu. Muka-muka barokah dunyane selamat akhirate. Amin, Allahumma amin. Para jamaah sedaya, mugi-mugi saged belajar ridho, legowo, ikhlas, mboten grundel, nggih. Halo. Mboten grundel, mboten ngresulo. Ikhtiar ndugi mriki rada awal kula lampahi. Wau milih Mas mlebet tol undi niku Mojokerto ben lurus kula milih medal bunder. Pas badhe medal bunder mesin ini ku mungkin overload napa-napa mboten iso detek kartu kula. Wis kula kandhani kula niki mlebune king Mojokerto tetep ra dipercaya. Kuatir engko pirang juta. Lajeng lari-lari nuduhne map niku ganti enten biru ngeten. Kilo mas masuke jam sak meniki ana iki tetep mboten percaya. Ngenteni direkture ndugi. Nggih pun akhire ngeten iki. Kabeh niku rancangan kehendak dari Allah. Santri al-khidmah, santri Torikoh, santri Ukhsafi, santri Kopler, dan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Saat urip penak nikmat akeh semua tercapai iso golek ganjaran dengan cara bersyukur. Saat oleh ujian musibah panggah oleh ganjaran dengan ikhlas ridho lansa sabar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, man radiya falahur ridho wa man sakhita kana alaihi sukhtu. Tiang sing diparingi ujian napa mawon kok manai purun ridho, Gusti Allah ugi paring ridho. Lek diparingi ujian kok ngamuk grundel nesu murka, Gusti Allah teng piyambake nggih murka. Pilih pundi, diridhoi napa dimurkai? Lek ngoten monggo belajar ridho. Telat muga-muga panggah enek hik, panggah wonten hikmahe. Pari ora panen muga-muga tetep wonten hikmahe. Sapa ngerti biyen pas panene apik lali zakatmu.
saiki rong panenan dikai rapanen gai ngresiki rezekimu sing harum. Pun sedaya niku pek api emawon dipek hik hikmah. Sakit nggih? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lamun gadah putra di sekolahne bodho ra lulus nggih tetep ridho, alhamdulillah anakku bodho. Muga-muga wonten hikmah sebab anak bodho niku besok ora dadi dosen. Anak bodho mung teng omah bantu mulang TPQ, bantu nyapu-nyapu teng langgar, karo bantu ibuke, ibuke dimasakaken, ibuke diumbah-umbahaken, ibuke sepuh dituntun teng jeding. Niku lek duwe anak rodok bodho hikmahe ngoten niku. Anakmu pinter-pinter telu dadi dosen yang Jakarta kabeh. Saman teng mriki teng Kanor urip dhewe lho. Halo. Insyaallah anak telu sing dadi pejabat ra gelem ngliwetne sampean. Nggih napa nggih? Ora gelem gendong ning jeding. Nggih. Ora gelem nyewoi. Kadang sumerep tangga rondo sepuh umur 80 ning jeding brangkang para rawuh. Sebab anake sukses ning kutha kabeh, ibuke ning desa urip dhewe. Saman duwe anak rodok bodho ketunggonan anak. Pilih ndi anak bodho karo pinter? Sing penting ridho. Lek digawe pinter muga-muga manfaat barokah. Lamun digawe bodho muga-muga wonten hikmah. Teng Malang wonten tokoh Muhammadiyah. Asmanipun Profesor Dr. Malik Fajar. Anak ini ki sergep nderek-nderek alkhidmah bareng enten iki ki padahal bapak ini ki Muhammadiyah. Tenggen kula manakipan nggih nduk nderek. Mungkin-mungkin wong tuane nggih rodok pegel, apa pegeli? Rodok mangkel kok ra niru bapake kok malih dadi NU, kok malih dadi Ahlus Sunnah wal Jamaah, bareng sepuh lagek roh hikmahe pangeran. Napa hikmahe? Putrane niki jenenge Mas Nurman, beneh soleh pol. Dados dosen teng Brawijaya. Begitu perso abai gerah wani cuti wis aku ra mulang sik ya apa ning kampus bapakku dhewe renek sing ngopeni luwih penting ngopeni bapakku najan ra mulang dengan resiko dipecat barang. Wah top niku para rawuh lamun anake renek sing ngono kuwi ning jeding mbrembrangkang dhewe. Halo. Kadang-kadang ana sing gak cocok karo ati ternyata niku wonten hik Mai Marzuki bertekad ditakdir sukses nggih ridho syukur, ditakdir mboten gagal nggih pancet ridho pancet syukur. Mboten niku kula piye iki mau ditakdir dadi wong sukses nggih tetep ridho syukur mboten ngresula, ditakdir mboten gagal dalam berbagai usahanya nggih tetep syukur. Ngoten lho. Penak tau ngoten niku. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wonten tiang sing takon terus pun di Kiai Marzuki diberhentikan dari ketua PW. Wong niku sampun ditulis karo Gusti Allah. Masya Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Nek pangeran karep terjadi mok halangi kaya ngopo ya tetep terjadi. Lek pangeran gak ngarep nih gak kira ter jadi diterima mawon lan pangeran ra mungkin dolim laisa bidzallamil lil abid ora mungkin pangeran dolim tengene kawulone. Alhamdulillah para rawuh ternyata diberhentikan dari ketua PW malih kober ketemu kobler biyen ra kober ketemu calon-calon pemuda ahli surga niki sababul jannah dipek hikmah enggak. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Menawi nutut mangke dalu al-khidmah teng Blitar lek nutut
lho ono barokai pokok tetep saya baru rawuh iso nrimo iso ridho raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyau rasul. Sakit nggih belajar ridho nggih. Lamun bojomu setia tanggung jawab nyambut gawe tenanan blandane akeh ridho ora? Ridho nggih. Lamun bojomu ora wayuh sampean ridho ora? Lamun bojomu ora wayuh ridho apa ora? Lah ngono lho panggah ridho. Terakhir ben iso ridho manah niki karena ke depan mesti ada peristiwa macam-macam, mungkin kemalingan, mungkin tabrakan, mungkin anakmu pegatan ono ae ujian niki, mungkin kena fitnah lah ya, mungkin keluargane sedo, mungkin bojomu rapi maneh. Naudzubillah wong jenenge ujian niki werna-werna. Lah monggo terakhir saman merem nyawang bayangke wajahe meseme Hadrotus Syekh Romo Ki Haji Ahmad Asrori Al-Ishaqi radhiyallahu anhu kira-kira 3 hari sak durunge sedo wonten haul akbar teng gedinding ingkang habaib ingkang ngaos Habib Umar Al-Jilani sing wong Jawa sing ngaos kula. Nah, Pak Jongos menuju tempat dahar. Kalih nyuwun sewu sowan tengene Mbah Yai. Mbah Yai karena sudah sangat parah niku tasik rawuh barokai jamaah ratusan ribu. Tapi tengene napa niku jenenge? Dipan mboten kursi roda napa niku? Amben niku lho napa? Pokoke ambene rumah sakit niku lho. Lho mboten ngerti jenenge. Irung ini ku sampun wonten napa selang oksigen niki infus kondisi ngoten niku lho kula sowan sik mesem orang grundel blas padahal lorone pol-polan sampunan. Oh Marzuki Masya Allah langsung kula diparingi kitab tas dikarang tasnya anyar gres judulnya kitab ini sami persis sekali isi ceramah kula niku. Mbah Yai ini wali tenan. Halo. Sing kula ngumuni sakit parah niku lho sek mesem. Mboten ngresu, ngresu lho. Dewe iki atase loro untue sambate teko Gunung Kidul. Ngono ya ngono nanging ya aja ngono. Sugih muga-muga iso syukur, melarat muga-muga iso ridho. Dalam sugih ketika syukur oleh ganjaran, dalam musibah ketika diridhoi panggah oleh ganjaran. Niku mawon jamaah al-khidmah kedah saged niru mesem Mbah Yai. Siap Bu? Tanggal 6 mesem. Tanggal tuwek tetep mesem. Saged mboten? Sehat mesem loro untu mesem diparingi nikmat keluargane bahagia anake padha sukses garwane setia blas enggak ada orang lain dalam hatinya syukur mboten. Lamun diparingi ujian ana WA nang HP-ne garwamu dadak ana yang mok bel tibake wong Malang yang kedua dan ketiga piye kira-kira nangis oleh tapi misuh ojo berapa mili ya ngalah pak oleh tapi lek sampe matamu ojo mugi-mugi enten manfaate saged niru Mbah Yai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.